لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا لا مهما يطول الدرب فالحق معه. وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita bersyukur pagi ini salah satu kewajiban sudah kita tunaikan, berupa sholat subuh berjamaah. Tentu harapan kita ibadah ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita berharap dengan tertunaikannya sholat subuh secara berjamaah, janji-janji Allah kepada kita harus yakin akan kita terima. Dan semoga seluruh aktivitas kita yang kita rencanakan di pagi hari ini hingga sore nanti, hingga malam, hingga kita tidur kembali, mudah-mudahan dimudahkan, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Para jamaah sekalian, ketika panitia minta tema, itu sebenarnya spontanitas kami memberikan tema keluarga dua dunia. Dan jujur ketika tema itu setelah kami kirim, kami ragu, kok dua dunia toh? Memang ada berapa dunia? Kalau kami bertanya kepada panjenengan, donya niku wonten pinten? Lah kok dua dunia? Berarti contohnya kalian tuh nggih, temane. Non? Nek keliru nggih, temane mboten sadinggo nek ngoten. Cuman supaya jelas, pagi ini dalam tempo 1 jam akan kita bahas apa sih yang kita maksud dengan tema itu. Walhasil pagi ini kita akan membahas surat At-Tur ayat 21. Jadi supaya arah pembicaraan kajian pagi ini urut dan runtut, kita akan kupas firman Allah yang tercantum di dalam surat At-Tur ayat 21. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasaba rahin. Itu surat At-Tur ayat 21. Monggo yang bawa HP dibuka. Surat At-Tur ayat 21. Sekarang kita coba lihat apa maknanya. Walladzina amanu, lan wong-wong sing padha iman, wattaba'athum, banjur wong sing padha iman iku ditutno, dzurriyyatuhum,
karo anak turune biimanin anak turune ya padha iman. Ana wong sing iman banjur ditututi dieloki karo anak turune ya sing padha iman. Alhaqna bihim, wong sing padha iman iku mau bakal tak klumpukne, bakal tak petukne, bakal tak dadekno siji. Dzurriyyatahum, ambek anak turune iku mau. Wong iman duwe anak uga iman, karo-karone bakal tak klumpukne, karo-karone bakal tak petukne, karo-karone bakal tak dadekno siji. Wa ma alatnahum, aku ora ngurangi, aku ora nyudo min amalihim min syai', amale ora tak sudo, ora tak kurangi. Kullu mri'in, saben menungso bima kasab, kelawan apa sing dilakoni iku rohin gumantung. Terjemahan Jawa saiki Indonesia. Dan orang-orang yang beriman lalu diikuti oleh anak turun mereka yang juga beriman, kami akan mengumpulkan mereka semua dan kami tidak mengurangi sedikit pun amal mereka, dan setiap orang itu tergantung pada amal perbuatannya. Pun kinten-kinten ayat niki secara umum setelah kita bacakan terjemahan Jawa, terjemahan Indonesia, yang jenengan tangkap, kira-kira ayat ini berbicara tentang apa? Ada hubungannya dengan tema yang kita sampaikan tadi tidak? Keluarga, dua dunia. Kira-kira relevan nggak? Ayo monggo dibahas. Nek relevan berarti kajian ini cocok mbek temane, nek gak ya berarti gak cocok karo temane. Pun para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ayat itu tercantum di dalam surat At-Tur ayat 21. Ayat itu seringkali dijadikan oleh para ulama sebagai pijakan, sebagai dasar untuk membangun orientasi keluarga. Jadi orang itu kalau sudah mengenal cinta, maka harus memiliki orientasi bercinta. Karena cinta yang tidak memiliki orientasi akan buta. Cinta yang buta akan menyesatkan. Supaya cinta kita tidak tersesat, maka harus memiliki orientasi. Nah, ayat ini mengajarkan kepada kita agar setiap rumah tangga itu memiliki haluan. Ibarat kapal, nahkoda itu punya tujuan. Tidak seperti orang memasuki hutan belantara tanpa membawa kompas.
sehingga masuk tanpa arah dan tujuan. Nah, rumah tangga seperti itu. Kalau dalam undang-undang disebutkan rumah tangga atau menikah atau pernikahan itu adalah hubungan sejoli pria dan wanita yang telah dimabuk cinta, yang telah dimabuk oleh asmara, lalu bersatu mengikat janji setia, tujuannya seia sekata, tidak akan berpisah sampai ajal yang memisahkan mereka berdua. Gampangannya begitu. Urip iku nek wis omah-omah mestine nganti ninen lan kaken. Nah, itu sederhananya. Tapi kan ora kabeh rumah tangga iso koyok ngono. Bahkan tak jarang ada keluarga wis duwe putu kepikiran pegatan. Sebelum kami ke sini 2 hari kemarin kami menerima WA. Ustadz, suami saya kirim WA seperti ini. Isinya apa? Wes dek, aku talak awakmu. Titik. Awakmu ya wis ngerti piye sifatku. Nek aku wis ngomong ora bakal tak tarik meneh. Lah ngono iki piye? Nah, Bapak Ibu, ayat ini akan kita bahas. Ayo supaya urut kita baca ayatnya. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Orang yang beriman lalu diikuti oleh anak turunnya yang beriman. Berarti pertama ono bapak, ono ibu, ono wong tua sik. Ayat ini tegas menyebutkan ada pihak orang tua. Orang tua terdiri dari bapak dan ibu. Orang tua yang beriman apakah pasti memiliki anak turun yang beriman? Jawabannya tidak. Wong tua apik durung mesti duwe anak turun sing apik. Wong tua apal Quran durung tentu anake apal Quran. Wong tua sing soleh durung tentu anak turune soleh. Wong tuane sregep nok masjid, kenyataannya anak turune dibeno turu nok gene jero kamar. Jadi kalau begitu bukan jaminan orang tua yang baik akan melahirkan anak turun yang baik, enggak jaminan. Tetapi itu baru modal. Itu baru modal. Bahwa kalau ingin punya keturunan yang baik, modal utama adalah orang tua dulu harus baik. Jadi dalam ayat ini poin yang pertama, Allah menyinggung tentang unsur keluarga. Ini poin pertama dari ayat ini. Ayat ini berbicara tentang unsur keluarga, unsur inti keluarga. Unsur inti keluarga itu adalah orang tua dan anak. Itu unsur keluarga inti. Makanya kalau nanti dalam pelajaran PKN atau apa yang lain, itu keluarga ada keluarga inti, ada keluarga sekunder. Nek keluarga inti itu ya berarti suami, istri dan anak. Suami istri itu disebut orang tua. Nek wis ketambahan bae, bakung, badok, bule, bude, nah itu bukan inti. Intinya adalah suami istri, status keduanya sebagai orang tua bersama anak. Ayat ini poin pertama berbicara tentang unsur inti keluarga. Itu satu. Poin kedua, ayat ini menegaskan bahwa pengikat utama
keluarga itu iman. Pengikat dan pemersatu keluarga itu iman. Ini yang kedua. Bukti nih, nek wong tua iman, anake gak iman, wis ora nampa waris. Wong tuane ya ora iso marisi, ora iso ngekeki warisan, anake uga ora iso nampa warisan. Pedhot hubungane. Mergo wis ora padha imane. Pemersatu antara orang tua dan anak keturunan itu adalah iman. Pelajaran kedua ini kalau kemudian dikembangkan Bapak Ibu, iku kok hasilnya ini. Kita bisa membuktikan setelah kita mendidik anak kecil, dibesarkan, gak duwe ilmu di sekolahno, cilik digedhekno, banjur dipinterno. Ayo kita buktikan. Nek nalika bocah kuwi mau, nalika dididik, dibina, pondasi agamane kuat. Lah mbok mergawe apa wae, nok ndi wae ijek iling wong tuane. Mergo pondasine wis agama. Artine gak ketang wong tuane nok Lamongan, anake nok Kalimantan, nok nggone Sumatera, nok nggone Bali, nok luar negeri paribasane, nek anak iki mbiyen ditandur banjur pupuke iku iman, nok ndi wae ijek ngabekti marang wong tua. Iku maksude poin yang kedua tadi itu, pemersatu utama antara anak dengan orang tua itu iman. Artinya pendidikan iman. Kosok bangsulipun panjenengan saged mirsani utawa saiki wis rumangsa. Lah iya Bu, anake kene iki pira? Rumangsaku kok ya wis dadi kabeh. Sing sitok dadi anggota dewan, sing sitok kono, sing sitok kono. Lah nyipratno wong tuwa gak? Ora Pak, wong disambati apa ya ora iso ki. Nek ono kenyataan model ngono, harus ingat, bisa jadi itu konsekuensi dari orang tua yang mendidik anak tidak berpondasikan iman. Samakin jenengan gerayangi bathuke dhewe-dhewe. Anakku pira sing ijek ngabekti marang aku pira, sing iling karo wong tua pira, utawa lali kabeh. Nah ini jadi poin yang kedua yang mengikat, ikatan antara anak dengan orang tua itu ikatan nasab, betul. Tapi ikatan nasab, ikatan darah itu tidak kuat. Yang paling kuat itu adalah iman. Makanya Allah berfirman, walladzina amanu, yang beriman, orang tua yang beriman. Wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Duwe anak, anake yo iman. Bakal tak kelumpukno, Bapak Ibu, bakal tak kelumpukno dalam konteks ayat ini. Betul, dikumpulkan di surga. Betul. Orang yang beriman, duwe anak iman, bakal dikelumpukno sampe nang surga. Betul. Tapi ingat, Ibnu Taimiyah itu pernah berkata, inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannatan fil akhirah. Nok donya ana surga. Sapa sing gak iso ngleboni surgane donya, orang ngleboni surgane akhirat. Surga donya iku ya dadi wong tuwa, seneng bunga, iso ibadah, duwe anak, yo ngabekti marang wong tuwa, yo iling mbek wong tuwa. Iku surgane donya. Delok awak dhewe seneng, delok anak-anake yo seneng,
ndelok putune ya seneng, iku surgane donya. Ibadah kabeh iku surgane donya. Nek gak metukno surga donya, aja arep-arep surga akhirat. Berarti poin yang kedua kita ulangi lagi. Pengikat dan pemersatu hubungan orang tua dan anak itu yang paling utama adalah iman. Bukan gen keturunan, bukan nasab. Gak kurang-kurang wong tua ije urip karo anak kuwi lho wis ora akur, wis padha lali siji lan sijine. Itu enggak banyak. Kok enggak banyak? Banyak. Nah itu dah. Itu poin yang kedua. Poin yang kedua. Yang ketiga. Ayat ini menegaskan bahwa keteladanan itu kunci pendidikan. Ini yang ketiga. Loh, di mana letak keteladanannya? Lagi mau. Walladzina amanu. Wong tua sing iman. Wong tua sing iman. Banjur diderekno karo anak sing iman. Berarti wong tua sing iman lagi ono anak sing iman. Ini berarti menunjukkan kunci pendidikan itu adalah keteladanan. Kunci pendidikan itu adalah keteladanan. Maka tadi Pak Sodik maos ayat, Pak Sodik kenapa sinten mau? Pak Cipto. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijara. Hei wong sing padha iman, slametno awakmu banjur keluargamu. Iku maksude awakmu sik kudu slamet, lagi keluargamu iso slamet. Iku artine kowe kudu apik sik, lagi bakal iso duwe anak apik, duwe keluarga apik. Iku artine kowe kudu bener sik, engko lagi iso benerno keluargamu. Iku artine kowe kudu dadi contoh sik. Nek kowe iso dadi contoh, anakmu iso nyontoh. Berarti ku anfusakum wa alaikum naro itu pondasi pendidikan Islam, bahwa hakikat pendidikan itu adalah keteladanan. Itu poin yang ketiga. Bapak Ibu, sering kula matur ten pundi-pundi panggenan. Sesungguhnya dalam hidup manusia itu tidak butuh peraturan. Enggak butuh. Asal ada keteladanan. Menungso kene wis ana contoh, gak butuh peraturan. Gak butuh. Peraturan dibutuhkan bila tidak ada keteladanan. Jangan buang sampah sembarangan. Tulisan nok sekolahan, nok gone te masjid mriki wonten mboten? Jangan buang sampah sembarangan. Kene apa ana tulisan kuwi? Mergo gak ana tulodo. Nek wis ana tulodo gak butuh tulisan. Maka jangan banyak-banyak bikin tulisan. Nanti menunjukkan di tempat itu enggak ada keteladanan. Di samping itu Bapak Ibu, menungso iku watake berontak. Bukti menunjukkan semakin banyak peraturan, semakin banyak pelanggaran.
Dibuktikan saja. Gawe peraturan limo-limone kok dilanggar. Gawe meneh peraturan anyar mergo dirasa peraturan sing 5 kuwi ora efektif. Lho, ngono gawe peraturan meneh 5. Peraturan 5 sing anyar kuwi dilanggar kabeh meneh. Bingung, wis gawe peraturan meneh. Semakin banyak peraturan, semakin besar potensi munculnya pelanggaran. Ini poin yang ketiga, bahwa pendidikan Islam itu berbasis keteladanan. Makanya dalam teori pendidikan Islam itu ada istilah kun mu'alliman somita. Kun dadiyo awakmu mu'alliman guru, somitan sing meneng. Meneng iku mingkem. Dadiyo guru sing mingkem. Maksudnya piye kuwi terusan? Maksudnya piye kuwi? Apa merintah anak cukup ini? Anaknya wis paham, berarti wis berhasil kuwi. Utawa wis paham. Oh, ono pake. Berarti wis berhasil kuwi. Wis berhasil. Karena itu ada istilah al-abdu bidzarbi wal khurru bil isyarah. Budak digepuk. Nek ora budak cukup nganggo isyarat. Iku artine wong bodoh iku kudu digepuk sik lagi mlaku. Wong bodoh kudu digepuk lagi ngerti. Tapi nek ora bodoh nganggo isyarat wis ngerti wisan. Nek wis pakane gak wani Pak aku. Lagi delok mripate tok. Utawa wis cukup, itu berhasil. Jadi pendidikan itu semakin sedikit pelanggaran, semakin sedikit peraturan, semakin bagus. Karena apa? Peraturan itu opsi kedua. Peraturan itu adalah opsi kedua. Opsi pertama itu keteladanan. Ini poin yang ketiga. Poin yang dicatat Pak Nur nggih. Nah, mungkin jenengan wasake nggih. 3 poin ini sudah 3 poin. Poin yang ketiga, bahwa pondasi dasar pendidikan itu adalah keteladanan. Baik. Bapak Ibu, sekarang mari kita kembangkan. Mari kita kembangkan poin yang ketiga ini. Ibnul Qayyim al-Jauziyah itu pernah berkata, kam min walidin ashqa waladahu. Kam min walidin ashqa waladahu yuridu ayyarhamahu wa yadlimuhu. Ucapannya panjang, tapi sampai situ saja saya kutip, cukup. Ayo kita jelaskan. Kam min walidin, gak kurang-kurang wong tuwa. Artinya akeh. Kam min walidin, gak kurang-kurang wong tuwa. Artinya akeh wong tuwa. Asqa nyengsarane waladahu anake. Akeh wong tuwa sing nyengsarane anake. Ayo Pak, Bu, dipikir piye maksudnya kuwi? Wong tua kok nyengsarakno anak ki piye? Yuridu ayyarhamah. Dhek pingin menyayangi anak iki pingin. Tapi wa yudlimah.
Tapi pada sejatine berbuat zalim karo anake. Dia iki pengen nyenengno anake, tapi sejatine ora nyenengno, tapi nyengsarane. Ayo, monggo digerayangi bathuke dhewe-dhewe. Bathuk ki janjane sing ndi to, Pak? Niki nggih. Nek jithok pundi? Oh, bathuk jithok. Ya karo-karone to Pak wong ngono ae. Bathuk sik lagi jithok. Aku ki apa termasuk wong tua sing nyengsarane anak? Nah itu pengine ngekei perhatian, tapi sejatinya ora perhatian itu, tapi zalim marang anake. Dilulu donya brana, digrojok donya brana, digrojok. Jenengan pirsa digrojok mboten? Pirsa mboten? Digrojok. Iki banyu sor, ngono kae lho, Pak. Nek ngene iki mboten digrojok, Pak. Bismillah. Iku napa namine napa niku? Diseruput. Nek digrojok, iku digrojok. Penjalukane apa? Nyoh. Dampake kaya apa? Wis, terserah awakmu. Nah, Ibnul Qayyim mengatakan banyak orang tua yang tidak sadar kalau dia sedang menyengsarakan anaknya, tapi dia merasa menyayanginya. Itu yang kita sebut dengan salah asuh. Tujuane apa, karepe apa, ora padha karo sing kasunyatan, ora padha. Nah itu, Bapak Ibu, sekarang kita kembali ke ayat itu. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Wong tua sing iman banjur diderekno, ditututi karo anak-anake sing padha iman. Para rawuh, dalam kaidah pendidikan Islam itu ada yang berbunyi begini. Solahul abawaini min a'dhamil asbab li solahil abna. Saya ulangi. Solahul abawaini min a'dhamil asbab li solahil abna. Maknane apike wong tua, benere wong tua, solehe wong tua loro iku sebab sing paling gede kanggo solehe apike benere anak turut. Orang tua yang baik itu sebab utama lahirnya anak yang baik. Bahkan ada kata-kata yang bagus. Min barokati solahil aba ayyahfadallahu abna'ahum. Dalam pendidikan Islam ada kata-kata seperti itu. Min barokati solahil aba ayyahfadallahu abna'ahum. Bentuk berkah wong tua sing soleh. Nek wong tua iku soleh, ono berkah. Salah siji bentuk berkah wong tua sing soleh iku Allah bakal njogo anake. Allah bakal ngeramut anake. Allah bakal menyelamatkan anak turune. Iku salah siji bentuk berkah wong tua sing soleh. Salah satunya itu. Jadi sebenarnya kalau kita dandani awake dhewe
benerno awake dhewe, nepakno awake dhewe, sik iku dampake nang gone anak. Nok endi wae anak Allah melu njaga nek wong tuane apik. Panjenengan kita semua tentu tidak selamanya urip bareng anak. Kita tidak selamanya urip cedak karo anak. Bahkan mestine nek wis anak gede metu saka omah dhewe. Nalika semono wong tua wis ora iso ngawasi, gak iso nuturi. Sapa sing bakal njaga anak? Allah. Nek wong tuane soleh. Nek wong tuane soleh. Itu salah satu bentuk berkah solehe wong tua, yaiku Allah bakal njaga anak turune. Nok ndi wae. Nah, para rawuh, makanya terkadang kita itu kan begitu ya. Ayo Pak, podo poso. Ya tujuane kene iki supaya dadi wong tua sing apik, ambek muga-muga nek kene iki ibadahe ditambah. Engko Allah gelem jaga anake kene. Panjenengan sering enggak seperti itu? Ujuk-ujuk wis Pak, jipikno dhuwit nang sedekah kono. Lah kok dongaren Bu sampean kok ngongkon aku sedekah? Wis to nang sedekah. Lah kok mari ngono. Ngene lho Pak, aku iki kepikiran kene iki kok jarang sedekah. Muga-muga kanthi sedekah iku mau kene iki ya tambah rezekine, ya sapa ngerti anak-anake kene nulung Allah nulung anak-anake. Loh, kan begitu ya? Mengke to Pak, jenengan iki nyantol napa mboten? Kok setengah ngantuk ya? Nyantol. Nyantol. Nggih, Mbon. Niku nomor 3. Pun nggih, sakmake nomor sekawan. Tema kalau wau kan keluarga, 2 dunia. Niku bener to ora ya nang wong donya iki cuma ana siji. Tapi maksud kula tema niku wau maksude nek urip nok donya iki bar ana urip meneh, ngono lho maksude. Cetha to nggih sing kula maksud. Urip iki mung sedelok, mari ngono mati. Bakal urip meneh. Lha iku maksude kuwi mau, keluarga, 2 dunia iki mau. Maka yang keempat, poin yang keempat, harus sebentar, keluarga muslim berorientasi akhirat. Itu yang keempat. Pelajaran dari ayat ini, keluarga muslim berorientasi akhirat. Para rawuh, mau kemana cinta ini dibawa? Mau kemana keluarga ini dibawa? Jawabannya, dibawa ke surga. Jadi kita memilih pendamping hidup itu bukan hanya berorientasi pada dunia. Dadi bojo no omah, dadi wong tua no omah, no donya. Bukan. Tapi golek bojo iku golek pendamping donya lan akhirat. Dadi wong tua iku ya wong tua no donya, ya wong tua no akhirat. Iku maksudnya. Bapak Ibu, ayat itu tadi ketika kita lihat di dalam tafsir, itu nanti akan menemukan begini. Ada riwayat Rasulullah itu bersabda, idza dakhalar rajulul jannah sa'ala an abawaihi
wa zaujati. Di dalam hadis disebutkan idza nalikane dakhala wis mlebu sapa ar-rajul wong lanang al jannah ing swarga. Nalika wong ki wis mlebu swarga, sa'ala bakal nakokne an abawaihi endi wong tuwa lorone wa zaujatihi lan endi bojone. Itu di dalam hadis. Jadi kita nanti mudah-mudahan amin masuk surga nek gak petuk wong tuwa loro, gak petuk bojo, takok ya Allah pundi bapak kula, ya Allah endi ibu kula, bojo kula pundi. Di dalam hadis disebutkan oleh Nabi, jawabane Allah, ngertenono wong tuamu, bojomu amale gak podo karo amalmu, bijine gak podo mbek bijimu, panggonane ora podo karo panggonanmu, levele gak podo karo levelmu. Jadi ora iso sak kamar, ora iso sak panggonan. Karena di dalam surga yang bertingkat itu dimanapun kita masuk tidak bisa melihat yang di atas, tapi bisa ngawasi yang di bawah. Oh alah, kayak Pak Cep yo, kayak Pak Cep kayak pengurus akad pagi Al Azhar Lamongan. Lah Pak Cep kok nang isorku yo, nah, ngono mungkin, tapi gak ngerti Pak Nur kena dhuwur padahal. Ora ketok. Lah iku sok ben nek jare Nabi nek wis mlebu surga digoleki wong tuane. Bapak nok endi, ibu nok endi, bojoku nok endi? Jawabane Allah, ora sak panggonan, amale gak cucuk. Wong kowe budal akad pagi dhewean bojomu milih turu. Anakmu ya mek beno dolanan game malah mau cekeli HP kok. HP budal subuhan banjur sambung karo akad pagi, anakmu kan yo mau cekeli HP toh, ora mau jak toh. Lah kenapa saiki mau goleki nang surga? Dijawab Allah ngono. Jawabane piye? Ya Allah mboten saged. Kula nyuwun klumpukne kali kula. Kula rumiyin amal niku nggih kangge kula, nggih kangge anak kula, kangge tiyang sepuh. Kula nyuwun pokoke jenengan dadosne setunggal, kelompokne malih ten mriki. Alhamdulillah. Ya wis tak kelompokno. Dikelompokno, Pak. Iku nek ana sing mlebu surga. Lah nek nyantol kabeh nang neraka, bengok-bengoke piye? Kan begitu. Lalu ada lagi. Di dalam hadis disebutkan innallaha la yarfa'u darajatal abdi sholih fil jannah. Allah iku bakal ngangkat derajate wong soleh nalika nang swarga. Wis mlebu nang surga, derajate didhuwurne. Fayaqul ya Rabb anna li hadhihi. Ya Allah, kula kok nampi pahala ganjaran kados ngeten iki. Iki lho Pak, nek kula maknani ana wong mlebu surga tapi gak percaya dhek iki mlebu surga. Aku kok nampa fasilitas koyo ngene yo. Iki bener to piye nggonku iki? Iku nek di bahasa Jawa ngono. Dilebokno surga, iku bingung malah. Loh, masa iki panggonanku yo. Wong aku biyen ki ora patek sinau agama, ora patek ibadah nemen, poso-poso sunat yo ora tau.
Lah kok oleh apik kaya ngene iki? Ya Rob. Ya Rob. Anna li hadhihi. Kula kok saged nampi piwales kados ngoten niki saking pundi niki? Iku berarti mlebu surga, ning gak percaya nek mlebu surga. Fayaqul, Allah jawab, bistighfari waladika lak. Ngertenono nek awakmu rumangsa bingung nampa iki mau mergo rumangsa amalmu sithik, ya iki ora mergo amalmu, tapi mergo anakmu istighfar kanggo awakmu. Loh, coba. Jangan meremehkan Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aja ngremehno kuwi. Kuwi sumbere fasilitas nek surga sampeyan. Maksude ndidik anak iku kudu iso ngono. Ndongakno wong tuwa supaya sampeyan nek surga derajate mundhak. Ora ndidik anak supaya sugih, wong tuwa iso pamer nek tangga-tangga, dudu. Jadi anak iku dididik supaya dadi investasi akhirat. Duduk investasi dunya. Bistighfari waladika lak. Iki kabeh tak kekno awakmu ora mergo amalmu, tapi mergo anakmu sregep njalukno pangapura kanggo awakmu. Iki lho Pak sing digoleki. Ini yang kita harapkan, bukan yang lain. Kulo tasih emut ketika anak pertama itu mau saya lepas kuliah ke Jakarta. Saya dudukkan Pak, tak kei wasiat. Abah iki nek tahajud iki sing tak waca. Iki sing tak waca. Tahajud nalika sujud iki le sing tak waca. Rabbi anzilni, pertama Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Allahumma ja'al abna'i dzurriyyatan thayyibah wa qurrata a'yun innaka sami'ud du'a. Tak terangno artine, Pak. Kaya dene abah maca iki le, abah wasiat wacanen nok sujud tahajud. Jadi sok benek abah gak ono kok ditakoki karo malaikat, abah wis dibukti. Semata-mata gara itu. Terus anak yang kedua juga begitu, perempuan yang ketika mau kami lepas, mau kuliah ke Mesir, tak lungguhno juga Pak.
Kowe nek bapak gak ono, mergawemu apa, gajimu piro? Ora kuwi ya. Nek bapak iki wis gak ono kira-kira sing mau sembah sapa? Kan berarti agama iku. Laras mboten? Agama iku. Makanya nalika golek jodoh, Imam Al-Qurtubi itu punya pandangan yang bagus ini. Dek wau kula ceramah iku jam 4 luwih 42 nok kono, nok kene jam 4 luwih 50 to pira. Lagi kira-kira jam sing ndi sing kudu diturut Pak Cip? Ayo, iki setengah, malah 38, iki 41, iki 42. Enggak ada lagi yang lain. Ini mereka pintar tak? Oh, ya Husnudon mungkin itu versi Bojonegoro, iki versi Lamongan, iki versi ndi ngono paling. Bapak Ibu, tuh, kula mau terakhir bahas napa? Oh Yakub. Oh Qurtubi Pak, Qurtubi. Imam Al-Qurtubi niku ngeten. Punya pikiran yang bagus. Nabi kan dawuh, tungkahul mar'atu li arba. Wong wadon iku dikawini mergo 4 perkara to. Ayu, donya, anake sapa, agama. Ayu, donya, anake sapa, agama. Jare Imam Al-Qurtubi, ayu iku bijine 0. Nek ana wong wedok cuman bondo ayu tok, berarti kuwi wong wedok 0 siji. Bijine mung 0 siji. Ayu sugih tok, ayu sugih tok, berarti bijine 0 0. Anake sapa? Keturunane balung gajah. Keturunan balung gajah. Anake sapa? Bapake sugih, ibuke sugih, wis. Nek kuwi tok, berarti bijine ping 3 no Pak. 0 0 0. Tapi nek ana wong wedok duwe agama, bijine siji. Senajan gak ayu, bijine siji. Senajan melarat, bijine siji. Anake wong gak duwe, bijine siji. Mergo duwe agama. Dene mari duwe agama. Ireng manis. Nek ireng tok kan ora apik, Pak. Kudu ana manise. Dadi nek ana nyebut ireng, aja ireng tok, kudu ana manise. Ireng manis. Tapi duwe agama, bijine pira? 1 mbek 0 siji. Pira berarti? 10. Syukur-syukur kok saumpama agama matoh, ayu, sugih. Bijine pira? 1 0 0 100. Loh, petukan kok bejo agama apik, ayu, sugih, anake wong get. Pira bojone? Pira bojone sampean? Pira bijine? 1000, Pak. Pertanyaan. Lah jenengan nalika krama kali buke iki bijine pira? Panjenengan bijine pira nalika semono? Terus buke ya bijine pira? Lah terkadang rata-rata wong tua ambek anak iki klep. Nek ape golek bojo utawa golek mantu, iku agama iku terakhir.
ora patek agama wis rapopo le wis ayu. Delok to. Ayune koyo ngono terus penghasilannya ya wis mapan to le. Ya engko agamane didik to le, didik awakmu. Terkadang kan begitu. Ini keluarga mau satu dunia atau keluarga dua dunia. Nah itu. Pengawasan ini saged ditampi mboten? Nah, nek sampun ditampi mboten usah ditambahi. Kakean kok malah kutah. Banyu ki nek wis bek aja disunteki meneh. Kutah engko malahan. Para rawuh, mugi-mugi kula panjenengan sami tansah sehat wal afiat. Pinaringan wilujeng donya akhirat. Keluarga kita pun keluarga dunia dan akhirat. Mohon maaf, semoga berguna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.